Kocak yang mending sing iki. Cau. Iki sterane iki, sterane iki. Sterane iki. Sterane iki kok buker iki. Iki nek kenceng iki, pakai yang tak sedot. Nek kendun klok-klok-klok. Iki mbok kok kenduk mbok. Aus mbok ora untuk kulit pas asli. Betul. Main. Demes sambel ya. Duben. Duben. Lah sing krik iki akeh apa kok Mas Adek engko sing persinggungan langsung karo Aspinion. Aspinion iki barang kaya ngira ora apa-apa. Sekarang dulu kena anggap ae ngene dhewe ngono. Oh. Anggap ngene dhewe. Anggap ae ngene dhewe. Cek. Ndak aku kan kaya gawe pita om. Apa nih? Apa mesin ini apa sini? Lagi muter ya om, gantinya gardan apa sini? Gantinya gardan? Apa? Kan bian kan butnya kan suat. Karet but. Terus gresnya kayak iki. Cepet join. Itu gawan? Ora. Terus? Kayak ini nih. Karo iya. Ini si gawannya kan anu, encer. Iya. Enceran. Aku tak rotak gue iku, jangan ku. Nanti mau. Terus yang mana? Loro. Tak kayak iki, lotar ya. Apa ya? Ya malah apik nek, Om. Kurang ra kan? Wes lepon sik wet kene. Nek kan kurang. Ini ya? Iya. Nah. Wis kaya biasane ngono kono lepon nang wis cek-cek ngono ku ah. Ya biasane. Nah, wis aja nanti entar itu. Iya. Iku kan orang pas sampean. Natap pusing mau. Lubangnya gak masuk lubang pusing. Ya kan, menceng. Ini jalan nanti ngono ah, biasa nih piye ngono gua ah, kok ya tak ae. Barang anyar nanti ngono kok. Nah, kalem. Nah, ngono. Nah, nek jalan ngono, nek wis lobo kok malah oblak. Andene. Iya, Mas sampean jam balik rene. Lah piye mau ora ngono aku. Ambil pala kono dhewe kok aku takok ya ngono. Iki mene munggane apa? Dadi di anu. Dilebokke. Sing kedahan. Kan urung masuk aspinione, mbok udah dulu ya percuma engko urung-urungan urung. Terus aspinione lho pokoknya. Ah, kualik iku. Apa nih? Pokoke gigi tak gigi. Nek gigi kualik nek dipuntir toh. Kan kuwi lho. Sing ana lubang iku ra ketak gigi lha lubang aspinione piyong gigi. Gigi berarti kurang rono. Cek mata gigi endi? Mata gigi ning ngene om. Kualik mau berarti. Kualik mau kok ngene. Oh, layak dek mau dileboni wong ra nggone re. Sik. Ini lah. Masak lali. Ya, dikencengi karo itu ah. Ya, karena mau dikencengi karo itu. Tapi kuali ini posisi yang ini kuncinya. Nah, ngono. Mau gak kemenceng ala ngedrat no? Pas ah? Pas weh, tapi nek menceng yo. Orang aku lho semasang ke dewe lho. Semasang ke dewe. Pokoknya semasang orang aku ke dewe lho. Akan mandori. Posisi tak enak. Kenceng tak bisa. Cari bahan-bahan motor kabeh yo paksakan larut. Sip. Wes iki mau sini. Ah, blue grey, putih ngono sing anyar pasang. Posisi? Ya, ngono kuwi. Dek, oh salah ngono ya ngono. Iya. Nek pas mesti masuk. Pas. Terus per setelan kunci. Ya, betul. Oke. Jadi kok. Di per set. Dari ku. Iku wae om. Upamane ndek mau kabeh berhenti ya, iku setelahnya ikut kencengin kendoni nah iku. Kencengin kendoni. Nah sing sering rusak kan busi ini, ora bugere. Sini ya. Kan jadi style. Sama pere di akas. Nah pere sana ya iso. Nah iku jajal kencengin sik engko terus
untung iwan nang ndek ndek ngepas sesek apa longgaran. Aspinane kok wis dipan. Ger laten ngebuno baut ngene tekan Semarang tekan Pati aduh-aduh ngono ya. Piye? Nang suhune no. Ger ngebuno baut ngono tok ae aduh-aduh pajar tekan ngomah. Supo atune supo wis mangkat. Iya, maruk aja sing nemen. Aja sing nemen kok rasa steer malah kenceng, ra iso anu. Nah, di Indonesia, Indonesia. Minggir sih anak-anak. Iya, bisa-bisa ngebana apa, anak kencang di gradis ya, setelahnya mau enggak naik mana ya harus ayo aja ngono caranya ini. Nah, ini loh pas kita tapi aja kadek ibu temek baiknya kencangan ini om, di gradis ya setelahnya sampan oh itu aja kayak kencangnya baut itu mendek setelan tak fungsinya kencangnya kui? Iya, bautnya kui kuncine iku mek nyetali tok kanggo stelane kenceng ra iso minggo ra iso obah kowe kok stire. Nah oh kenceng tenan iki kencengan kuwi. Nah kendene nah, om nah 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 kok dene sik ah coba op stire ku piniane diubah ubah no iki ping wanengen segera ora ya leluasa pas nama mobil sih ngalah sih ini rumah sawung ini ya wes engko nek pamanan udah disalena karo iki pamane satu saat ning omah kan iya sampean teng wis ro nyetelene pamane iki kok tereje kocak iki sampean anu sih belah kene kenceng iki ya ah iki ya. Kenceng ini iki bautnya ke Indonesia iki di steli sih oke paham kan paham. Tali kenapa om? Antisipasi. Melayu. Kalau untuk pura hilang tu. Untuk nak hilang. Palu boh, cuba palu. Ya, palu sini om.